Podo leren, podo ditoprak. Lo tandekan. Lho kok podo melayu. Iki saka ngendi? Enten jadi niki wae sami ngaji. Oh, podo ngaji. Nggih. Lah, enten tiyang niku teko. Wong pira manggo? Wong akeh. Lah, tiyang kathah niku. Oh, biar tiyang ngaji lho. Mboten angsal ngaji, ngoten ora. Podo diganggu, Nggih. podo dibalangi. Aku ngerti sapa kawulan ki mau. Apa, Mang? Sampeyan nakok. Lho, nakoki piye? Eli. Lho kirane ki wonge piye, Bang? Wong eli. Yang itu sik bujur. Ireng-ireng. Bisa bujur karo kowe. Lho ngene wae. Sakotoro kowe wis sendiri. Mengko aku sih bakal ngelingno karo pawon. Oh, nggih. Ono acan bae. Dibalani karo sawise pawon. Wah, aku jaluk kadhe banget karo kowe. Yen to mengko pawongan teko kono ning papan kene. Padha dielingi ya. Wong atas. Yen ora bisa. Ayo. Pawongan iki eli. Awake ireng-ireng. Awake ireng-ireng. Paling dia gini iki. Mbok menawa ya iki. Awake ireng nggih. Enten sing bekakak. Sampai podo pacak banget. Udah tutup. Sampai iso. Oh, kula. Bisa kula setinggir. Setinggal papan dulu. Oke, sampean sinten? Kodro, yo diwanek wae. Aku kalau dukung gowo oke kapan. Sumbo prakan. Mestine semua prakan sampean. Kodro, kok podo budak tutup. Iki mau aku ketemu para patayat. Para patayat iki mau kondo karo aku. Yang lagi wae diganggu lan dibalangi karo sawijine pawon. Nggih kula sing balangi. Kowe Nggih. Sak kanca-kanca iki perkarane pendino kula mboten iso laren bareng nyambut gawe rujuk ngalor ngidul brengok sampean kudune iso ngandani wong sing rujak-rujuk niku gustine menggung sungguh prakan. Kodro. Nek kowe nganggep wong sing padha budak tuku kleru. Tenane pawongan ki mung padha arep ngaji, padha arep sembahyang. Mula kowe aja nganti ganggu karo para patayat kuwi mau. Harap ngaji, harap sembahyang. Sembahyang ini panganan apa? Sembahyang ki agem-ageman tarik kita juga. Wah, orang ngomong nyembah mampang masalah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nyembah kali sinten? Gusti Allah sing nyipta jagat sak isine. Kodro, mula aku njaluk kanthi banget. Aja nganti pisan-pisan kowe iki ngganggu para patayat. Boten iso gustine. Nek sampean boten gelem ngandani sing grudak-gruduk ngalor ngidul iki sampean boten gelem ngandani nggih tetep kula balangi. Ono pikir yo ganggu.
ganggu wong sing padha arep ngaji, padha sing arep sembahyang. Sing ganggu rak mboten kula. Rak wong sing kurang gawean iku. Pun saiki sampean gelem ngandani napa mboten? Aku ora bisa yen to ngandani kongkon laren. Mergo kuwi wis dadi wajibane. Yen bisa kowe wae sanduk sakmene aja nganti kok bajutake nggonmu ganggu. Lho sampean iki kok malah ngandani kula. Lho iya. Lho kudune nggih ngandani wong sing kurang gawean iku. Rudra, cetha kowe ganggu karo para patayat, luput kanggo agama, uga luput kanggo tatanane ing negara kabupaten. Lah nek kula sampean gak walaupun Gustine mengko suka pragan iki sampean ajeng napa? Cetha kowe iki kleru, wong kleru kudu dicekel, diadili. Lah nek kula wani, Lho, nek kowe wani, kowe bakal disebasani.
Ayo.
gandeng iki lurus to. Kurang lurus. Tak bener iya. Ora apa-apa. Dipat. Goblok. Lorong karo musuh sira kok gadeng terus kowe. Aja duwe ku yo goblok. Nek mari maju lah. Nek mari maju. Iya. Oh, bojomu pangkol rene kabeh. Ora wedi aku. Ora sah anak bojoku. Piye? Aku dhewe ngatasi. Hei! Sirae yang digaden, Bro. Musuhe. Tangane wis tak cekel. Musuhe cekeli. Oke. Ganden 50 kilo ning tanganku. Iya. Ada. Mangkrak yo wis. Hei. Ojo. Goblok. Ana apa? Takok malah ono apa? Lho kok miso-miso kowe iki? Tangane musuhe wis tak cekel. Yo, Takon gandeng. wis tak ganden. Sing mbok gandeng kok bolak-balik balamu dhewe. Mangke nek kowe piye? Wah, piye? Nek kowe tenan. Diwasrah. Yo, jangan kurang awas berarti aku. Sopo musuhe sopo La barang. la la la. Wani. Kagak. Wani kowe. Ora usah rese kowe. Kasih. Ketaran sik. Aku ben ora pangling. Diwasno sis. Kowe gundul. Oke. Ora duwe rambut. Kenapa menciring? Suku terlalu. Wani. Sing siji. Rupane bagus, resik kulite. Tanda tak bandere. Iya. Oke. Modar. Oke. Soe, tembok gase. Tenan soe. Udah. Apa? Setara. Kowe mesti seneng kowe. Seneng diatur. Bombong atiem kowe. Aku rasa bombong. Yo musuhe ra ganden sirae wak diyel. Klepek. Ayo. Seneng atiem. Pokoke ora musuhe. Sopo? Sing pokoke balamu dhewe. Kowe nek Iya bolak-balik iki mbok jiaran ta ora? ora, Kowe gandeng kancamu dhewe iki mbok jarak ta ora? ora tak jarak. Ora mbok jarak. Ora. Tenan. Tenan. Ora masalah. Ora masalah. Ora masalah. Oke, baik. Parah lu. Musuh ini. Kasih tahu dia. Lanjut. Oh iya. Lipat. Hei, lipat. Mati. Ora apa-apa. Lipat ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Tenang. Lipat. Matane. Lipat. Oi, apa lipat? Mana mati lah. Waduh. Hei. Ana apa? Jasku nek Dasem. Hei, proses. dasem. Gases. Kowe ora ngerti dasem. Tolong. Iya. Dasem ning kene kandel. Oh, lek Dasar sadar. dasar. Tapi dianggap gandeng 50 kilo nanti. Malah iki bisa utang ini kok. Bisa utang. Alhamdulillah.
Ayo. Sudah ora kowe. Musuh tak awasane. Kowe ku sida ta ora? Siap, Bro. Oke. Siap. Hati-hati Kang Mas. Jenengan pancen ngeten Mas. Sae. Kalau nek kene musuh ora sataro-taro. Sae. Ancaku gua apa, Nes? Gua apa no? Tendang aku sikilku. Walasno di. Walasno. Ora sawedi. Iki kita wong lawian no. Wong lawian kita. Sopo? Iki Ancen iya. wong lawian piye? Aku anake balane teguh selek. Anake sapa jikine? Jikine sapa? Aku. Yo, anake Lekman iki lho, Bro. Siap. Semangat. Goblok. Wes. Goblok. Goblok. Ora sakit blas. Oh, piye? Goblok kowe. Ora sakit blas kowe kok. Ya Allah. Gimana wong tuwa? Wis sampe nanti wis plak-plak. Sakno lho. Gemes aku. Ayo. Ancen. Ayo. Ayo di. Maju. Tarau. Tarau di.
Ayo, Kiai. Ada sing ra keringetan iki lho. Ya, sing ra keringetan jaga pacu. Keringetan iki lho. Ayo. Siji loro telu papat lima. Piye? Apa kowe wani karo kancaku? Goblok kowe iku. Lah, Nek kowe wani yo kowe. Aja kancam mbok jono terus. aku mau piye? Kowe iku keliru. Aku keliru. Nek keliru karo bocor. Ah, tonton iki. Gimana? Woi! Siji loro telu. Apa kowe wani karo aku? Nah, ayo iki lho. Ayo iki lho. Siji loro telu papat lima. Piye? Apa kowe wani karo kancaku? Weh, weh. Sini orang dunia. Goblok kowe kok. Dalam bahaya. Bro, contohnya kayak Baleni, baleni. Cek bener lah. aja cepet-cepetan. Aja cepet-cepetan. Kowe iku. Woi! Siji loro telu papat. Yeay! Apa kowe wani karo aku? Kamera. Ayo sing cethok kaya kancane. Siji loro telu papat lima. Ya. Apa kowe wani karo aku? Ngomong. Ngancam kowe. Ceprot. Ngancam. Ye. Piye? Lho ngajak iki kok kucing iki lho. Ayo nek ngajak karo aku. Alam kon majune. Orene. Astagfirullahaladzim. Ono kancane diko. Babalan raine kok malah Waduh, waduh. Weh, ada apa? Ada apa? Ada apa? Ada apa? Hei, asu ambe. Ada apa? ana apa hei? Ono piye? Kowe gene. Raine balamu. Sini. Suwe. Rayong dieret-eret musuhe. Iya. Sopo. Wong koyo wis. Seneng ta nek aku mati. Oh, Ada seneng sebab apa? Nek kowe wis mati. Bojong dipek bature. Loh, Dipek maksi. loh, dipek pasi. Dipek pasi. Ana apa? Oh sisi. Ya kowe tak kondang mati nak bojong bapak wis mati. Lho paribasane bojo dilirik tak rewangi topat. Gene, Bojo arep kok pek. bojong ayu kok. Ya percaya bojo ayu. Iya kabeh tau usane aku bojong. Nek ora sayange. Sampe Lakune. taune piye? Yo ngene ka. Eh. Ojo sebrono. Aja sepuro piye? Danang pelem iki mandi nih. Ya. Apa? Piye mandine? Lah kene muni bojo ngatur nanti. Ora arek golek dhuwit ngono. Wedi. Bojone prakon. Lah kene kok mas.
Hei, satu bayar aku lu mau. Wes nek aku bayar aku iki.
kowe wis ninggalake papan peperangan keparat. Yen to kowe wataking satriya, ayo sepisan meneh ning papan kene adepono aku Joko Ngowat. Yen to mung ngadu apa sing balung kandling kulit, kowe ra bakal bisa nandingi aku. Hei, kepala, anteni aku. Pergawe wong loronan lah wong panggone kok yo adu-aduan janjane ana apa yo ora ana apa-apa iki lah wong kowe mangsane ora gelem adus aku ketut lah wong aku mangape adus marai anyep kok walah menunggu boyo aduse lah kowe gak ngerti piye neng pelem kene iki ana ketoprak api lah wong kowe iku akeh nonton awur wong akeh kok ora gelem adus ala yo wong perkara adus kok monggo masalah ora ngono awak dhewe iki kumpul wong akeh kudune sing resik. Oke. Ya wis ayo dadang golenggan ya.
ulone udut. Lho kok udut. Delok. Delok dhewe. Mata nih wong. Piye? Udute ra trimo siji. Lah piro? Loro. Dirai. Udute ayo cekel. Cekel apane? Ya sih. Ayo cekel. Wah. Ada kamu ora iso. Goblok. Ayo balik ae. Balik iki. Kan jero rombongan ya. Lah nek ulone kepayu iki. Weh. Apa lagi jagongan? Jagongan mana? Ono mo. Lu kan malah ono apa? Dasar ulo majakan. Entah. Ono ulo. Ono ulo. Iya. Ora ro ae. Ampun. Iku lho guriyem. Guriku. Guriyem iki lho. Ora percaya. Lho. Kadane. Woi, Tet. Iki mesti ulo. Otak kok malah nuduh karo wong iki ulah. Lah nek ra ulo kulon sapa? Wis lone iki lho. Mesti lone wong iku. Ora, Iki lho. long. Ora iso. Lah kowe nek kene dhisik kok. Bisa. Ora gon kita. Takokane. Yo Takoki. Lo ulo. Uwe ulone sapa? Aku ulone Pandi kok. Ulone Pandi campuran. Ulone bose. Di Pandi aku bos ngene gue dhewe. Tenang ae. Ulone bendang mire dipakani. Dipakani. Yo, Dipakani opo? aja sego. Lha apa? Dipakano ae. Bendang mire. Piye? Malah metu nah. Ora metu piye? Sing aku mbok cekiweng das ora iku mbok lebono ning cocote ulo. Lho, sing dadi ulo udut cocot. Tak cepet. Piye? Nek omongi sing jelas ah. Ula kok nyocoti cocotem iku piye? Sing penane omong. Baleni neh. Ulane piye? Hei, Ra iku lho piye? Sing dadi ulo. Lho. Iku ukroko. Kroko. Nyamot kene. Nyamot. Terus sirahku mbok lebokno. Yo. Teko cocote ulo. Piye? Mripatku kena loko. Kena rokok iku. Cuk. Ayo terus. Ayo. Ulone wareg. Ulone wis wareg. Ayo. Ana apa? Ganti kowe tak pakarno kok. Ganti aku ngomong. Macah ngomong. Awakmu sing wedi. Aku wedi. Bendang bareng. Aku wedi. Wong mbok untalo ulo iku. Kan aku terus sapa? Lah kancane isih siji ngono kok. Buat Apa? tahu lo. Lo kamar kabeh terus piye? Aku cek pengen urip, Pak. Lah terus sapa? Lah kowe dhewe gen. Kowe dhewe ra iya piye? Aku ya kepengen urip. Kowe dhewe Wedi. wedi Lah kabeh terus wedi. terus piye ulone diapa? Wis, ngene ae. Aku duwe cara liya. Cara piye? Disumeti mercon diase. Disuleti mercon. Yo. Lho, Lho lo sakmene gedhe nek disumpeti mercon. Mercone wis sak piro? Mercon kau wedi. Sak piro? Terus sakmene iki ndak mercon sauceng ini ndak matekno. Tenang ae.
mulane tunggoni kowe nek kene ae. Mulane tak tunggoni. Yo, aku tak jipuk mercon wong loro. Wong loro cukup mercon. Yo, Terus samene wong loro. wong loro tunggoni yo. Ya wis dang jupuk. Ora pas suwe-suwe. Gagake yo. Kowe ape mati kowe. Kowe ape dibeling ke mercon. Kodar. Mula kurang gambok wangi kok. Meneng ae. Iki apa? Mercon. Lho mercon karo awake kudu gede mercone iki lho. Kowe tak golek ora? Siap. Piye? Iki oleh dhewe pirang dina? Sesore. Sesore. Yo, Lantek obat pirang kilo? 7 kilo. Apa le? Boleh tolong beli ae golku ning ember. Beli ae. Yo, kowe ndang mek ora. Korek yo. Aku tak nyilah korek. Teni sik. Mati mati. Modar. Pak Woi. Ijo. Nyilah woi. Tanda kowe. Wah, jangan. Ada sama yo. Kabul iki disirai korek tuwek ta. Kakoi. Sik. Ono ting-tingin. Kabul. Oi. Wis selek korek. Ya. Aku nyilah kabul iki, Mang. Kabul. Kabul. Ora niki. Wong ini guri ya. Ayo kami disulat. Selesai iki yo. Ati yo wis. Gedas dasem kowe wae. Kencenge. Kakoi. Oh, yo rek. Kok sampe wong? Alah. Kowe. Rek ngene iki cah. Udah gak. Wis ya. Ora wis. Ya ada, Bu. Ora kenek karek cah. Ngene iki. Awas tapi. Muring-muring iki. Lah nek bocah kok kowe rene. Ora kione jegok. Rek oleh ini. Dadi dadane. Ora salah dadi Allah. Kowe ini lho. Saya sabar sih. Ora ada sama lu. Gol, rek gol. Kakoi.
gosong. Kowe dhek mangi ndang metu ra ngene dadine. Sing karo ya kowe. Lho kok aku? Lah ngono kok dijak metu. Lho iki sing luwih kleru iki kowe lho. Aku Sing duwe ide mercon iki kowe. lah sakurana wonge ya. Lho nyatane kancawane gosong garing ngene. Iki cemplung telo ketiga. Goblok. Piye?